Kudu kepang karya muda ngaturaken sesuguh nuwun dumateng ngarsaning Gusti Ing Maha Kawasa mugi anggen menatur panglipuring dalu punika kita sarwa dipun tebihaken saking sambi kala sesuguh karya muda. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Hening maning hening, hening maning suci, hangesti hanya wiji, golong gelang sak temaku mulung, cipta rasa karsa konjok mring aku, mugi karya muda kalis ing sambi kala. Tidem buana tidem, tidem semesta alam, semoga karya muda terhindar dari bencana, bergerak ke selatan terhindar dari godaan, bergeraklah ke timur semoga mendapat mansur, bergeraklah ke barat semoga mendapat rahmat, bergerak ke utara jauhkan dari bahaya. Hong wilahing sekar bawana langgeng, hong wilahing sekar bawana langgeng. Kuku sing dupa kakumelun, kuku sing dupa kakumelun gandane ngambar akabahi mapan pagelaran agung andamel agating para dewa-dewi, para hapsara para hapsari ingkang wonten gayan salendra bawana. Ler tandure moso milir ta ijo royo-royo tak sanggota manten anyar, tak sanggota manten anyar. Jangon larang serap sidem permanem tatanana sakbare walang alisin peneno kanggo baso dodo tiro, kanggo baso datan maparisan bawa sidro bijil saking sasana busana dodo tiro kalau apa tuwujud iki sasana pasegahan aku
dupa ratus menyat seta kanggo sing dupa kanggo melon dupa sing dupa kanggo melon gandanya mangambar kampar kanggo sebab mangko sore mumpung padha anggape papan pagelaran agung adalah agating para dewa dewi para hapsar para widodara lan widodari ingkang wonten sayangan salendro wono gegarane risang bapa sedakep salung tunggal salapate ngadeg nutupi bahan hawa saka amata ajibon indriya sigra lesat cagar lan saranane kabudayan Jawa hawa wijitrasaning sang hyang jagat pratikah pinangka dewane kelanggangan ingkang ratoni jagat tritunggal tetep jagat wetan moyo jagat ana padang dudu padang ireng ana peteng dudu peteng wengi ana sejatine rasa-rasa seneng sejati ya iku sejatine karya muda Gusti Allah Iqbal ajab ugi warga karya muda atur wangi mring balu menika wiwit pasti timaripurane pagelaran sawangi ingkang pikantuk kamujaran hayu rahayu kang sami binagi ora ana daya linangkong kajaba Gusti Allah sidhep sekarang bawa sepuji marang Gusti Purba Dewa kanthi sarana kanggo sing dupa kanggo melon kelon-kelon bidodara kang mangantar-ngantar saya kang saya suwi gantar banter swasana kanthi sepundhul ana kayangan Suraya kadang kanggo sing dupa kanggo melon sak bapa rintan pari marang kaya man dumateng sekitaripun kepet karya muda hayu rahayu brasta rahayu kang samya mongger lan nafsu paripurna anggenjani sang bapa memuji asa saji minangka sarana anyunyun kanugrahan Gusti Kang Maha Suci katitik jegare risang bapa saking madyaning sanggar pamelangan sanggar pamujat Jumakah tumuju wonten tanging papan pagelaran agung mencorot candraning kena wibawa pusaka kang rinege dening risang bapa kang tumurun saking angkasa wah roko jumlah guru sore kan dia guntur kumluduk suarane ing waji soko kati asate pecet kaya saman diman kumlebak ing angkasa yen mangklung kod dia kluk ngadeg jejet panter kadya tejo
padha kang kawujudipun risang bawa ngrasuk busana kabrah manah Jawa jaga greg tengah papan pagelaran agung Cinandra kadya tugu Sinukarta. Wah melebat kadya kilat kok melebat kadya kilat tumibok ing Batara Jumlegara swarane Jumlegara swarane gawe kagete sami mrapta pratandha gedhe kanthi asate pecut Kyai Samandiman pecut Kyai Samandiman kang rinegak dening Risang Bapa paringane para Jawata ing rikala semana dadi pusakan Iwak Nata Sri Klana Sewandana. Wah arapa sampun paripurna anggenipun Risang Bapa muji ngarsaning Gusti kaliah lemaksana minangka tunggiling pring tata kabudayan Jawa. Risang Bapa jumeneng ngasa pecut Kyai Samandiman ketinggal kados singa barengnya medan dari mungsa. Wah aroko kaya muda ayo
Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pemanggihan kalian seni tari kuda kepang ingkang ngeparingi asma Karya Muda ingkang dipun pimpin kalian Bapak Sahrin mijil saking telatah Bukit Barisan, Kelurahan Jawa, Kecamatan Samarinda Ulu, Kota Samarinda, Kalimantan Timur, Indonesia. Dalu menika kita saremengan turut memeriahkan spot kuliner olahraga masyarakat dan UMKM yang diselenggarakan melalui Dispora Pariwisata Kota Samarinda. Terima kasih matur suwun kepada Bapak Wali Kota dan Bapak Wakil Wali Kota melalui Bapak Kadispora Pariwisata Bapak Haji Muslimin yang sudah memberikan kesempatan kepada seni tari kuda kepang Karya Muda pada malam hari ini. Kami segenap keluarga besar Karya Muda mohon maaf apabila nanti ada tingkah laku atau kekurangan di dalam pagelaran pada malam hari ini yang kurang berkenan di dalam hati panjenengan sedaya. Segenap keluarga besar seni tari kuda lumbing Karya Muda mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga pagelaran kuda lumbing Karya Muda pada malam hari ini bisa menghibur para penonton yang berbahagia, khususnya Kadispora Pariwisata Kota Samarinda Bapak Haji Muslimin beserta jajarannya. Buat para penonton yang berbahagia, di penghujung acara nanti akan ada atraksi panjat bambu di sebelah kanan panggung, dan juga ada manusia akan meminum air mendidih di penghujung nanti. Jangan beranjak dari tempat duduk Anda, karena keluarga besar Karya Muda akan memberikan pertunjukan yang spektakuler pada malam hari ini yang ikut memeriahkan spot kuliner olahraga masyarakat dan UMKM yang diselenggarakan oleh Kadispora Pariwisata Kota Samarinda. Semoga sasaran kalian seni tari kuda kepang Karya Muda ingkang dipun pimpin kalian Bapak Sarin. Semoga Karya Muda Kampung Jawa, ya.